ana kidung rumeksa ing wengi teko ayu luputa ing lara luputa bilahi kabeh. Wilujeng dalu kan sugeng dalu ki dalang sugeng dalu wilujeng dalu nggih meneng nggih kleresan panjenengan kondang menika margi siji isih bocah nggih kok kalih ning suarane wis kaya wong gerang nggih to niki sing dadi wong do bingung lah iki alate ya kaya wong gerang apa ora. Alat iki tegese alat iki wayang apa. Nggih, tegese alate iki wayang. Nggih. Kuwi ra pendapate tekan dindi. Walah wis do. Kula mboten gelem rusuh, Dik. Lah nggih, sawang kula niku. Aurane sek. Dumados kawontenan ingkang mboten ngremenaken kados pageblug. Nggih. Nggih, banjir, lelara dan lain sebagainya. Lajeng Sunan Kalijogo kalian Sunan Bonang nampi wangsit saking Gusti ingkang mulya dumadi Demak Bintoro iso pulih kaya wingi yen gelem ngeneki bersih desa meneh nggih lan kedah pirsa lan sedaya para ingkang sami mirsani dados merti dusun atau apalah namanya atau bersih desa dan lain sebagainya menika janjanipun wonten ing buku sampun kasrat sudah ditulis itu yeah. Sejak zaman Majapahit menika sampun wonten nggih yeah. Sehat menika nomor satu nomor setunggal yeah. Terus yeah. Carane sehat piye ya ampun lara temen segalanya harus diatur yeah. Mulai dari pola makan pola tidur leres dan pola yang lain-lainnya pancen yeah. wis seneng karo wong wedok dereng wah boten oh dereng ampun sih dek yeah. Yang kulo kandani duk ya uluk salam bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam nggih sepisan kulo sak rencang sak rombongan ngaturaken kulo nuwun wonten ing tlatah Karangawenetan oh ya heeh wonten ing iki lokasine Dusun Tegalrejo nduk. Oh iya. Mengiki acarane merti dusun utawa rasul ya Karangawen Wetan ke apa dadusan saking empat pedukuhan. Oh iya. Saka siji ya kuwi Dusun Pokak ya. Kanthi dukuhe panjenengane Pak Romo Supiran ya. Terus Tegalrejo panjenengane Pak Dukuh Suratno ya. Terus angka telu Dukuh Karangawen iki angka telu Dusun Karangawen panjenengane pun dukuhe Pak Gambul Yuwono ya. Angka sekawan pedukuhan Ngaglik panjenengane pun Bapak Sulatno dukuhe. Oh ya matur sembah nuwun. Heeh. Nggih matur sembah nuwun dumateng para panitia ingkang sampun kepareng nimbali dumateng kula lan sak rombongan. Oh ya matur sembah nuwun. Uga ya ngaturake panuwun dumateng panjenengane ya kuwi Pak Lurah Karangawen Pak Irman Susilo SIP ya. Karo ngaturake panuwun dumateng para panitia ya. Ya kuwi ketua panitiane Pak Romo Supiran ya. Pak Romo utawa Pak Supiran. Heeh ya. Terus anggotane ana panjenengane Pak Sulatno ya. Terus ana Pak Suratno ya. Pak Gambul Yuwono, Pak Purwiyanto, ya. Terus Pak Suyitno Mulyadi, Pak Siswanto, Pak Budoyo Sutrisno, Pak Sutrisno, Pak Walijo, Pak Sudaryadi, Pak Salimen, ya matur sembah nuwun nggih. Entene kula sak rombongan mengaturke matur nuwun ing tanpa pepindhan. Mugi-mugi warga ing tlatah mriki Karangawen Etan empat pedukuhan tansah menaringan sehat bagas waras ayo mayem toto titi tentrem yo apa sing digayu muga-muga nggal kelakon kasembadan yo rukun guyub rukun ngrembaka tambah sangsaya kuncara yo luwih saka sing taun wingi-wingi wo yo amin yo kanthi acara iki yo awake dhewe iki yo ndongake para luhur Sri Semara Bumi sing mapan ana ing bumi kene muga-muga semulo ranggone ngayomi para wargane ing tlatah kene nduk ya munggahe menyang kelurahan ya
munggah meneng kapan nih terus kabupaten wis pokoknya sakin turune yo. Muga-muga yo tansah binaringan sehat terus luwes kok tahun sing wingi-wingi yo wae. Iki bersih dusun iki sing kepiye iki bersih dusun yo kuwi nalurake para tradisine nalurake tradisine para nenek moyange sing wis turun temurun dilakoni wo ngono heeh wis ket dhisik dilakoni ora bakal ilang nduk yo heeh wis yo muga-muga kanthi anane merti dusun utawa rasulan iki tambah sangsaya ngrembaka muga-muga yo para tani sing mapan ning Tegal kepanasan nandur tanem dugut sewu tuh ngrembaka panene melimpah hasilnya apik kabeh amin sing dadi pegawe muga-muga enggal mundak derajate mundak pangkate ya amin muga-muga ngono ya sing agek nandang si ora sehat to nandang lara muga-muga kek enggal binaringan sehat Bagas Waras ya kelebu aku nduk la iya iki usume wong lara ngene kelerek-kelerek iki aku ya ndak ya ora apa-apa wis memang dina iki ya telung dina iki lara ya ora masalah rada di ngopo sing penting wis gek madang apa perlune ya bener nek kena anjur iki kan bener wong ya bah ya bingung iki arep kepiye nek wis kaya ngene kahanane iki ya ora apa-apa heeh nyuwara angel ora sebaene la ya ora apa-apa heeh arep nyuwara wis angel ya mitake swara wayang siji-sijine iki gur enenge gedhe karo cilik karo gembrenggeng kae ya ora apa-apa karang wong pilek ya maklum ya wis ora masalah ya iki bengi iki uga krawuhan panjenengane Gusti Pangeran Haryo Adipati Benowo oh ya saka Kraton Surakarta alhamdulillah kepareng berkaya wae dhewe ya matur sembah nuwun sanget lah iya kok nduk ya kraya-raya adoh-adoh saka Kraton Surakarta kan kene ya mongko adoh ora sebene ya saka nggon aku wi adoh kok saka Solo ana wis ora moga-moga ya tansah pinaringan sehat ya amin amin matur sembah nuwun sampun berkahi Kanjeng Gusti ya ya dalang kuwi mengko ya aku ya bakal engko tak suweni tulung kon nembang ya ora ketang apa to apa ya langgam apa-apa salah ya saurunge ya nepangke sinden dhisik ya saka pojok kono dhewe kana Putri Nel Sudarti saka Jeruk Legi ya mrene ana Bu Liliawati terus ana Bu Tarni loro kuwi saka Ngelebak ya padha-padha ning Ngelebak kan kadang Bu Liliawati sok kondur ning Prambanan oh ya terus mrene meneh andike Bu Tarni kuwi ana Bu Tia saka Randusari terus mrene meneh iki ana Bu Mbok Saras kaya iki ana Mbak Saras saka Ndringo ya tuwa banget wis kok ngene iki tak tobat ya ora masalah lah iya tegese iki ya awet dituwake lah iya terus mrene neh ana Mbak Niken ya terus rene neh ana Mbak Anggi ya terus rene dhewe ana Mbak Elisa ya iki seragame beda dhewe ya ora masalah iya wis ora apa-apa iki angel golek nganti diwangi tuku sik ya mbok mau ki aku tak omong mbok mau ki nganggo biru apa ijo apa ireng ngono wae nek ora duwe wah engko ndak beda dhewe lho malah saya beda beda modele beda la iya ora apa-apa ya gampang iso nek kan kok gampang ya insyaallah la iya ya gur omong gampang nek omong ya gampang wong gur omong la iya la iya matur nuwun wis ora sah suwe-suwe iki karo nunggu pamundutan mlebu la iya nggon WA iki ora ana ora ana pamundutan mlebu blas mergo ya ora ana sinyal lho ya ora apa-apa wis ora masalah ora sah dadekke perkara ora aku ya meng ngomongke kok nduk ya mongko ya etunge ya nggo HP arep nggo ngopo rapopo ya
ya yo ngaturi panjenengane Kanjeng Gusti Benawa supaya tindak minggah neng panggung kene yo di sepoti metaraman mas ya yo duduk duduk. Sugeng dalu ki dalang sugeng dalu sugeng dalu nggih. Seneng lho. Dalu niki enten telatah Karangawenetan niki tepate teng Tegal Rejo niki mapane niki. Nggih. Alhamdulillah niku. Wes kula menika janjanipun sampun dangu. Pengen ningali panjenengan amargi sampun vital wonten panggih. Viral. Oh viral to. Nggih. Oh masaku nek vital. Nah ini pun genah ning sing bener viral kok. Oh sing leres viral. Nggih. Okay. Oh mas aku nek vital iki aku kowe vital lho kan. Nah niku ora nek niku nggih genah. Saben kula badhe ningali niku mboten nate kelampahan amargi mboten pikantuk kaliyan Mas Jatayu. Dalane medeni saged kecemplung jurang. Saya itu kalau mau berada di bidang ingat Mas Jatayu Mas jalan-jalannya sampai ini aku medeni-medeni apa aku lorah untuk nonton ini aku penekan wana giri dong sampai nanti ngelarang aku lorah untuk nonton aku nekat mangkat mungkin di konten-konten beriko ngatan bisa pun cekedap aja dipun sirlok ngantos dumugi beriki dados aku kepingin bukti akan panggenan YouTube panggenan YouTube wilih ki Muhammad Yusuf Ansor menika dalang ingkang saweg naik daun nggih nggih ning mboten nembe golek pakan menawi namung dongeng utawi cerita kula mboten pitados. Oh nggih. Nah nggih. Nggih. Lajeng dalu menika kula mbuktekaken piyambak ternyata tidak sesuai dengan kenyataan. Jauh dari ekstasi. Ekspektasi. Oh, ekspektasi. Menawi ekstasi menika ingkang kok mung kleru wae to. Mekeng. Apa mergo cedhak cahayu ayu. Wah. Gugup dadian kula. Saged ugi menika saged ugi faktor X. Ternyata ingkang mirsani luar biasa. Tepuk tangan kagem Karangawen. Tepuk tangan kagem penduduk mriki. Luar biasa ini pun tasih ngaosi utawi menghargai dhumateng kabudayan kita piyambak wujudipun kesenian ringgit pacucal utawi wayang kulit. Nggih. Kleresan panjenengan kondang menika margi siji isih bocah. Nggih, yeah, kok kalih. Ning suarane wis kaya wong gerang. Nggih to. Niki sing dadi wong do bingung. Lah, iki alate ya kaya wong gerang apa ora? Alat iki tegese alat iki wayang apa. Nggih, tegese alat iki wayang. Ngerti ngoten-ngoten niku. Terus sing ngunjuk. Mboten ra pendapate tekan dindi. Wala wis do. Kula mboten gelem rusuh, Dik. Lah nggih, sawun. Kula niku. Aurane sek. Kula niku kancane Mas Eno dadi kula niku wong apik-apik. Nggih. Gah nek diajari rusuh ra entuk. Ngaten menika jebul jenatanipun panjenengan saestu kathah sanget anggenipun mirsa anggenipun sami mirsani. Nggih. Alhamdulillah. Poncot mriku poncot mriku poncot mriku namung kula usul. Nggih, panjenengan menawi dipun tanggap kalian dusun menawi dukuh menapa-menapa naminipun
panjenengan nyuwun supados di samping panjenengan ngasto peralatan sound system piyambak, dari DC harus menyediakan tambahan karena ini tidak mencukupi. Nggih napa nggih? Percaya mboten, Dik? Napa neng? Sound systemnya tidak mencukupi. Tidak mencukupi sebab itu. Artinya itu tidak bisa merata didengar sampai sekian banyak orang. Nggih. Nika taruhlah. Nggih mboten. Ini taruhlah kalau satu unit berarti minimal dua. Nggih. Bahkan mungkin kalau tempatnya macam seperti ini nggih harus tiga unit. Kula lek-lek ya dalang didadi kula ngerti iso ngrasake. Nggih. Pendinanku sing nyambut gawe ya penak sing mirsani ya krungu. Nggih to? Nggih. Dadi cetha kula nuntun mriku apa kupingku wis budeg ya aku ya. Kok ngrungokke ora patek cetha, ternyata memang sound sisteme kurang. Nek kula kirang. Lah nika ditutupi anu. Nggih, mboten tetep. Kula ngertos nggih, kula mau pun tak itung. Wong kula niku diwangi kali danyange mriki, tak ewangi ngitung ya tik ya. Nggih. Mboten niku. Cacai kurang ki kudune rong mene iki lagi cukup dinggo sak kelas penonton semene akeh iki. Nggih. Nggih. Kula ngaturaken puji syukur wonten ngersanipun dat ingkang murbeng dat Gusti ingkang murbeng jagat. Anggenipun dusun Karangawen mriki pinten dukuh kala wau sekawan menapa dusun sekawan. Nggih. Anggenipun tansah tansih kersa ngleruhi dumateng kabudayan tilaranipun para leluhur kara rumiyin. Nggih. Panjenengan kedah pirsa lan sedaya para ingkang sami mirsani dados merti dusun atau apalah namanya atau bersih desa dan lain sebagainya. Menika janjanipun wonten ing buku sampun kasrat sudah ditulis. Itu sejak zaman Majapahit menika sampun wonten. Nggih. Nggih. Nalika zaman Majapahit naminipun Sesaji Grama Weda. Nggih, nggih. Sesaji Grama Weda. Lajeng nalika zaman napa Pak? Mboten kepireng. Diteruske mboten nek mboten teruske niki kan lagu-lagun. Nggih, lajeng zaman Demak dipun gantos Sesaji Raja Weda. Nggih. Nggih. Amargi dipun ganti sawetawis amargi dipun icali nalika semanten. Nggih. Lajeng wonten menika dumados kawontenan ingkang boten ngremenaken kados pageblug. Nggih. Nggih, banjir, lelara dan lain sebagainya. Lajeng Sunan Kalijaga kalian Sunan Bonang nampi wangsit saking Gusti ingkang murbeng dumadi. Demak Bintoro iso pulih kaya winguni yen gelem ngenekke bersih desa meneh. Nggih. Mila lajeng dipun wontenaken bersih dusun malih ambal-ambalan ngantos dumugi sepriki lan tansih dipun estantenaken wonten ing dusun Karangawen mriki. Nggih, alhamdulillah. Ngaten nika. Nggih. Atus wonten sejarahipun. Oh, nggih, siap matur sembah nuwun. Nggih, mugi-mugi saged beto berkah kagem sedayanipun tetinggalan ingkang relatif aman dan tidak memancing keributan menurut survei lho. Nggih. Bagus. Menika salah satunya yang tertinggi adalah wayang kulit. Nggih. Nggih. Yen panjenengan mirsani dangdut ora ning wayang kulite. Ning yen panjenengan mirsani wayang kulit mesti ning dangdute. Biasanipun ngaten. Mboten biasane pancen kudu ning meniku nggih. Soale kula nonton iki nggih ya aku ngenteni dangdut. Soale kula nggih ajeng joget. Oh, lah nggih siap. Kula pun nggawa peralatan kados sing teng ajengane kok wau. Ngaten menika dados mila sae sanget jenjem penontonipun luar biasa. Alhamdulillah. Kalau kalian kampung-kampung sanesipun mugi saged dipun tiru. Nggih. Nggih. Lan mugi-mugi panjenengan ugi dipun paringi bagas waras. Amin. Matur sembah nuwun nggih. Nggih. Sehat menika nomor satu. Nomor setunggal nggih. Carane sehat piye? Ya ampun lara, teman. Segalanya harus diatur. Nggih. Mulai dari pola makan, pola tidur, leras, dan pola yang lain-lainnya. Penjelas wis seneng karo wong wedok dereng. Wah, mboten. Oh, dereng. Ampun sik, Dik. Nggih. Yen kula kandhani, kula niku urip dadi duda niku pun 12 taun, Dik. Nggih. Nggih. Bojo kula pun tilar pun dangu sangat. Ngoten niku. Nggih. Nggih. Matur. Pun urip dhewe mawon penak ngeten iki. Nggih. Siap.
pon saniki diteruske presidene kathah yang digayengke mengki kula tak joget teng Jawi mriku. Siap nek anu nyekar napa ten rimin napa bawa napa. Nek nyekar ning kuburan. Kowe mboten maksude. Jenengan anu kula aturi bawa napa ngoten napa. Gubuk asmara wis sing dandut-dandut wonten niku sak. Mboten niku tembange wong Jawa e. Wong. Kula tak ngidung mawon, Dik. Nggih. Nggih, monggo. Ana kidung. Coba nek kuwi apa? Belok, Sindro. Belok. Jari kidung. Ya. Sepira, Mas? Ana kidung. Rumeksa ing wengi teko ayu luputa ing lara luputa bilahi kabeh jim setan tatana puron panaluan tan ono wani miwah panggawe Allah gunaning wong luput geni hati mahan tirto maling ado tan ono ngarah mering mami guna duduk mansir no jebol kae yeah.
Gusti Benawa ya muga-muga ya iso dadi tuladha ya sing anu mangi ya ya terus iki ayo maca pamundutan ya selak wengi selak kewengen gula yo rasa suwi-suwi iki sak mate wae sak perlune wae ya request lagu Gubuk Asmara sing anu Mbak Elisa dari Mbak Erna Kepek Wonosari Gunung Kidul ya matur Mbak Nun langsung dipinangkani wae nduk ya monggo gendeng-gendeng liyane barang wektune kudu ana ya ya Mbak Elisa di apa jenenge kok apa jenenge ngadeg bawa Gubuk Asmara ya iki terus ra purung mengko di apa jenenge di sragenke ya ini nganggo langgam sik lho ya ya sing klasik-klasik kudu dilalekke ya wis kaya ngadek ora ya ya kok ya kaya ngono ya marem lang wong wedok ora apik piye iki ana pamundutan jarine sakit heh jarine sakit lha kok mau dadak takon jarine tak demek wis mari bareng urung ayo ben mari urung ya ora ngaruh sedemono ya kene tak demek wis mari wis ora ngaruh entek kaya dokter kowe calon kok piye to dokter apa calon dokter piye to Mas? Lah dokter dokter ngen apa kan oke to ana nggon poli jiwa apa nggon poli. Berarti jenengan edan to? Ora aku ya mengkat. Kene jenenge ning poli jiwa. Aku lha opo ora dadi dokter aku ora. Oh ya ora to. Lah ya ora. Dokter umum kok ya. Lah ya ngono. Dokter demok ngono. Demok. Demok apa lho kok demak. Lah sembuh kok ya. Demok dok, demok ki son demok apa wae. Kok tumben jenengan ki bagus rasa iki. Mangan apa lho? Rasa ngece. Tene seminggu ra ketemu kok tambah bagus. Alah. Kowe ki yo seminggu ra ketemu tambah ayu wae. Tenan apa lagi? Gue nek tenan aku nek ngomong gue gak tau kayak orang tenan gitu. Ngapusi gue orang ngapusi kok orang senengane tenan tambah bagus tenan apa barman kerupuk? Orang kok jadi watu entah kene tak obati? Enggak kok ngono diobati kok orang gelem berarti orang gelem mari gelem lah ya orang ngono carane kok ya jangan nyawang aku tau gak wis gak ya wis kowe lewat WA. Iya. Wanine gunane ning WA neneng umum ra wani. Tapi toro gun foto karo kenyataan iki. Wedi rusane omah apa? Ora. Ora lah piye? Sing omah wae bebas. Guru karek aku ngene gara-gara aku ne wis. Lah iya. Sing omah wis turu, Pak. Nggih, sadenipun ngaturaken sugeng dalu menika desa pundi Mas? Iki nek lokasine lho nek lokasine ning Tegal Rejo. Tegal Rejo Karangawen nggih. Karangawen. Nggih, yeah. Ngaturaken sugeng dalu Pak Bu. Kok kurang seru ya Mas? Kurang kompak. Sugeng dalu Pak Bu. Nah, nek iki lagi sompak Mas. Kompak. Oh, kompak. Sompak. Kleru to. Wedi ku nek kleru sel. Wes. Rasa. Lah iya. Ki ana Gubuk Asmara nggih. Gubuk Asmara. Kok bedine Gubuk Asmara to? Seneng ning gubuk apa piye? Lah iya. Aku seneng cengkok sragenanmu kuwi lho. Ora ngece ngono kuwi. Weh, sing ngece iki sapa wong suaramu? Ora kurang ngece kok. Iya. Iya. Nyingkar. Iya. Nyingkar nyingkur Mas Mas nyingkar nyingkur biasa disingkur dadi yang ngene iki sweet sweet wiwitane nyingkar nyingkur paling sem wah seragenane ya cetha ya
maknane lingsem yen ke muta lelampahan kangka kamu mas kawuri ruri aku ra iso nada rendah lo mas mbok diwarai kok tak plotrokne men rendah plotrokne nak gerete medun kok sik endi sik mbok geret wis sembuh kok sak kecandrake kok Tresno tulus nadyane kubuk asmara aku karo tak ndandani keprak ngampun tenek wales maaf ya ora apa-apa lagi watuk kowe kok reti nek aku lagi watuk berarti ketularan sampean ora mau lari dasare ya langsung eh yen lewat aku kelingan kupu kasih sayang
ora hae do watuk kabeh apa piye. Cen menak meneng kok ya. Cari mau iki. Kayak meneng kayak apa perlune ngono. Iya, iya. Catatan sajroning sih kurang oke. Kok tuman? Tuman kok. Jare gak nyawang aku, gini nyawang. Ya. Yeah. Mau urus saya ki beda kok. Piye, kowe kangen aku ta jane? Lah iya. Ning apa kok ora mbok parani lho. Ora reti omahe kok gua ya. Ya tak serlo, kan biasanya jarimu WA mau. Ya heeh. Serlo ke kapan kok. Ora genahi sing omah ta iki? Heh? Ora genahi sing ning omah ta? Wes aman wis turu yaene iki wis. Wong paketane entek kok ora nduwe paketan nek arep streaming ya ora. Ya ditukokne no. Wes ora masalah. Pacare pira to jane? Kep banget. Sok ngopo kuwi? Ya. Ya gur si Jane yo kursi ning kono siji kene siji. Yo kursi sing kono siji kene siji. Kono siji yo ngono. Ki aku sebagai apa iki? Heh? Sebagai apa aku? Yo apa ngono ra apa-apa. Yo matur nuwun. Kono siji. Jaga gawang. Wis yo Mas. Ya. Sampun nggih Mbak Limbo. Oke. Iya, iya. Siap. Monggo dilanjut. Heeh, lanjutan. Iya terus apa ana apa neh iki limbuhan iki aja nggo sing klasik-klasik. Klasik-klasik iki limbuhan gurung pambuka wae. Ya. Limbuhan iki senengane ana kaum muda ya. Ya digawe sing apa ya ndangdutan wis raginan ngono kuwi. Ya. Ana sesideman sing kon tak kon nganu apa Mbak Anggi wae ra. Anu aja mangki sing Mbak Desaras ya. Ayo dhewe ate gedhe ora. Iya. Men do pirsa para warga ngring men pirsa. Wo kae to. Iya. Senengane manuk kuwi disepati manuk dadali. Pak iki mau manuk? Ha iya. Ora sadar ya. Ora. Wani didelok. Piye le? Nggih, badhe kepareng kula badhe nyuwun tulung. Lah kuwi kapan rabi karo Pak Demu kuwi? Wis sembuh. Lenda senenge Pak Deku. Iki Pak De sik endi? Wis sembuh wong padheku akeh kok. Pak De jadi. Ya seru. Nek arek kandel ya iki. Ya iya. Aku langsung digrenjeng sih. Prodo kok. Kok ngono apike kok lah. Iya ta masak mbok de mbok men ketok enom ngono lho. Oh iya anu wae. Beyes. Nek tante gini kan wae tante. Wah kuwi anu nek. Wah, ana apa ana predikate dhewe-dhewe. Nek sampean iki ya apike iki ya mbok dhewe mau. Nek mbok dhewe mergane ngopo? Eh, predikat ngono kuwi menyesuaikan gede cilik e. Lah nek aku sak gede apane? Ya
sembuh. Lha iki yang ewohake takoni muni gedhe sik gedhe apane ra ngerti. TKT lho TKT. Ya menyesuaikan gedhe cilik ae kaya. Iya. Anu apa jenenge sesejeman ya. Di sekwiwiti sing bawa. Jumbuh karo sapa? Kimpol ngejak gelut e. Lah seneng kuwi tata jak gelut. Wah iya. Mbak jajal kan nembang rene. Orang ngendang wae. Ndak keblegong meneh engko. Lah aku pas ra ono. Lah nek ono aku tak geguyu ae iya ya. Iya. Wiwitan. Wiwitane handerek sang peke nganggo eko saiki. Heeh. Aku rada grogi. Gara-gara manuk jadi. Manuk. Priyo. Selendang selendang kuning kang saking uke suara kurang suara kurang permono ning wasis mungro tresno tulus anung romarang bendoro tiah sulestyo picer ngincangake alis terus tresno kepiye nek kaya ngono kuwi ya de luwe becik patenanmu timbang berpisah marangke sulestyo tak rek wangi samudra
Mbak De, iya. Ya le. Nggih, Mbak De, iya. Ya ana pamundhutan, ya seko ke Pak Lurah Karangawen, ya teruntuk warga Karangawen. Iki ngersake caping gunung karo Roro Jonggrang sing anu kepareng kon Mbak Niken. Yo, yo siap. Langsung ke bae. Ya Mbak Niken yo ngadeg yo. Yo. Anu Tante Niken. Tante Niken juga. Tante Garong nek kok tante. Ndak iso peneri ngono kok. Tante iki termasuk gede apa? Eh? Termasuk gede apa cilik? Ya ora mesti kok, menyesuaikan. Sedengan. Nggih, pamundutan saking Pak Lurah. Nggih, saking Pak Lurah. Wonten caping gunung kalian Roro Jonggrang. Roro Jonggrang, caping gunung sike. Nggih. Ya. Dibawani? Dibawani ora apa-apa. Saben bengi. Sedengan iki yang ngono kuwi. Iya. Dadi wis semono kuwi lho. Berarti pas ya. Heeh. Lah iya ta Pak Jadi? Lah iya. Nek pas ki penak. Lah. Bareng. Apa-apa ki nek pas ki enake. Berulang-ulang. Sekeca. Yen mamajan. Mendengar. Nek pas ki kepenak yo. Lah genah. Sok tau lho. Weh, tau kowe. Piye? Ora apa-apa, ora piye-piye. Yo. Kok malah ngomong dhewe lho. Pacitan. Heh. Eh, lha apa sing bener? Pacitan. Lah yo ora wurungu tekan kono. Kok gila iki. Wah, kenyataane ngono. Sesuk yo tekan. Yo. Palar ke Popol. Mbok mingkem ngono lho. Kok ngempleng wae ket mau iki lho. Ah. Pengen kowe iki. Cepak ana tisu meneh iki. Pengen kowe iki. Loweh, loweh. Cepak ana tisu. Ngempleng ngeces. Kanjane kok masih ora. Ya aku arep iklan kaos tante. Iya. Kaos Mas Das, tane kae nggon mobil putih kae. Kae sing dawa regane 80 nek sing cendhek 75 monggo dientekke. Yo kadek sithik pilih sing dawa. Lah iya.
penak penak dawa kan anget lho. Lah iya penak nek dawa ngono lho lah iya. Anget ngono lho perlu nek cocok ngadem-adem ngene iki dawa. Nek gedhe karo cilik kacik ora regane. Ora ya padha nek XL nek M nek S. Nek kamu ukuran apa? Aku ki L aku. Nek kowe mesti M lho. Ora ora M. Ya mbo. Kurang tanggal. Ya tegese sih aman. Anas Utan. Panas Utan, Utan. Panas. Panas panas. Aling, aling.
Mas Anyar. Sok tahu. Ning sedengan to kowe? Sedengan pas. Iya, heeh. Ukurane M. Tanggal pas M. Tapi elastis. Lah iya lah. Lah iya. Kaosnya melar kan? Melar, nah. Melar. Cocok nggo ukuran M. Yo. Jonggrang kuwi nek anu goro-goro bagiane. Oh iya.